Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Tangane dipundhuk ning gak Kamu Ini saya perawan. Kan kene Mas Sultan. Dari Pak. Ini ada. Ayo ojo. Wis kaya sing ngono. Ya kuwi kerapung. Se. Ya. Batamu tanda lu. Saya ingin tuh pamondo itu. Ada ini. Ya, kian bolak-balik. Jadi pola loh masalahnya, akhirnya pola.
Thank you.
Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.